panen labu. Labu iki. Labu endi Mas iki? Niki labu napa nih jenisnya? Labu pertiwi telu. Masa pertiwi telu? Jagung Mas niku, mutet labu e. Asu tinggal pengen munggah lo ondo rantai iki. Iya. Wes. Wes. Nang liburan wes. Kowe ngajeng gak pesen mesti bojomu gak, Bu? Lah iki pesen aku gambarku tang. Gak gelem aku pesen bojomu, bojomu kan pesen. Engko yang ngono, tang. Mau we. Malu. Yo wes. Enggak tangan. Grup tua celeng. Oke, aku nyeteng aku, Kek. Masa gak teko lah, mau tulah wong ngono kok. Tidak pe rapet-pet lho ya iki. Nek pe rapet-pet lho. Beh, masa yang timbal nang dhuwur. Sing satu-satu ngono. Untir-untir kena awake. Labu ki atos e, Mbah. Masa? Mbok tahu. Apa, Bu? Ngembung kono ben gak adoh, Bu. Gak tahu ya, Mas. Terus. Cicim mau.